Oke, Bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Efek suka tau ngevlog boleh ya. Efek suka gaya video, efek suka konten di YouTube ya bingung. Ini Bolo. Bersyukur alhamdulillah pada tanggal 10 Februari 2026 ya berjalan lancar dan lancar segini maksudnya. Alhamdulillah Mas yo kerja gak beli prai Bolo. Sebulan ini wis 2 kali libur gitu. Tapi alhamdulillah yo cik nompo. Ini Bolo, ini pengen cerita sekedar bercerita dan mengungkapkan selama hampir 2 tahun ini piye to. Selama hampir 2 tahun ini seneng wong ya mesti aku ngomong ning konten tok kali Bolo. Cukup paling ngerti. Jadi selama 2 tahun nyicil tapi gak tak sebut nih apa sing kanggone apa gak tak sebut nih cuman nyicil akhirnya lunas dan selesai ya, sing penting ikhlas gitu. Wong ikhlas ini tetep enak dalane, wong sabar mesti enak dalane gitu. Kesempatan liyane sing luwih oke ngono Bolo ya. Jadi makane kanggo wong kabeh sing awakmu di kekurangan apa ae lah. Intine kowe iki urip iki duwe beda kon duwe kurangan yang apa mesti enak. Terus ini di luar niatmu, konten gitu. Ini jelas aku sebar ngesteknya kandunganku ya. Makanya nyapa selama 2 tahun dikatakan aku gadap ya tatak ngadepi apa sing belum pernah tak alami biyen. Tapi belum pernah tak alami aku biyen kerja bertahun-tahun dulu sampai aku di jalan sampai saat belum sampai. Dan minggu pengalaman dan pelajaran. Jangan sampai kejadian yang tidak mengenakan apapun halangan terjadi lagi. Kita selalu berhati-hati dalam bentuk apapun, dalam posisi apapun, dalam kondisi apapun, dimanapun, kapanpun ya. Karena sing jelas nek sampai terjadi apa-apa kaitannya karo pekerjaan yang jelas tanggungan sapa tanggungan awake dhewe Bolo. Ngono. Aku wis tau negosiasi karo wong sing biyen bersangkutan. Nah, tapi memang wongnya angel. Dilalah bejokunya apa? Wis bejoku intine pertama aku bersyukur duweni juragan ngono kuwi. Keduanya aku ya pun kecewa udah nyapot nek problem karo wong sing gak iso ditoleransi karo wong sing gak iso dinegosiasi sampai saiki aku
sik ngrumangsa piye. Wah, enek perasaan jengkel mangkel iki enek. No. Kok ngene ya. Wis wong rumangsa sana, tapi nek wong toleransi dene paling enggak wong gak enek kabeh gak sing digelem kok. Ngono kuwi gak sing gelem. Kena musibah kaya 2 tahun yang lalu kuwi ora enek sing gelem ya. Lah nek saiki ini kejadian yang aku tak alami gitu. Wis aku gelem ganti rugi kabeh lah ibaratnya. Ya wis berarti aku sabar, ikhlas, ya toh. Dipotong berapapun aku wis ditatak lho. Gak apa-apa aku. Mikirku besok ijolnya kalau jangankan besok pun. Per hari-hariku. Ya. Nek dipikir kurang ya. Kabeh wong ing remoksane rezekine kurang ya toh. Tapi nek kowe belum bersyukur, ikhlas sabar karo sing rezeki. Wis cukup. Cukup masih ya toh. Kurang asline kurang, tapi bersyukur kowe duwe niatan bersyukur karo pikiranmu terwujud. Masawi duitmu kurang apa piye ngono. Ya. Makanya kesanku pertama ini bukan masalah tanggungan buat bos keluar. Kesanku pertama ning kene iki ngelingi karo wong sing kaya ngono. Ya. Wong sing wis ngrumangsani kleru, wis ngrumangsani salah. Iku nek bab tanggung jawab ngono kuwi. Dandane apa ngono. Angel betul sih. Angel. Ono yang mau rugi padha ae. Nah, aku dirugikan wis tak rugekne gak apa. Bosku sing dirugekne apa aku dirugikan gak apa. So, terus ngene lah. Ciri pandang menurutku. Kalau nek ketemu wong sing biyen duwe problem. Ya toh. Nek ketemu aku kan wongnya so apik sing bose sing jarene bose juragan LPG. Kemudian agen ora. Dan ini tangga cedak karo desa ngono aku. Ora sing ngerti kok. Ngerti kok mungkin cacah kancaku wajar bos kita. Selik BHW sekian. Termasuk rahasia gak? Rahasia bos. Rahasia. Terus 2024. Kalau sampai sekarang ya mungkin 2 tahun. Kayak nyicil. Dan memasuki bulan ini cicilannya selesai, wis lunas bro. Murni dari gaji per bulanku sepotong. Ikhlas gak ikhlas kudu ikhlas bro. Sabar gak sabar kudu sabar. Makanya alah gak apa-apa wis rezeki enak sing ngatur, enak sing bagi. Enak sing ngekei rezeki. Gak usah bingung perkara rezeki. Ya. Duit kena digoleki. Gimana sing tak keling iki bukan masalah kuwi masalah bone piro, masalah nyicil piro, bukan masalah kuwi aku. Tapi sing tak gawe apa patokan iki malah sing wong sing mingke. Tak mosok iya to. Gak kena ditekuk. Wangel itu. Iya memang raga kendaraan wi memang larang
kaitannya karo cacat mobil ini memang larang. Tapi jenenge wong ya, nek wong Jawa ngarani ngalah aku gung ngomong neng posisiku no piye. Kan mikire wong iki gak sakmono. Ning sing diomongi nggur pecah jenenge alangan sapa sing gelem. Wis ngono kuwi tok. Goblok. Omongane ngono. Gobloke nyapa? Ora enek sing gelem, nek alangan ora sing gelem. Tapi nek omong apa sing gelem to kena ngene iki kabeh wong gak gelem. Nek gak gelem lho nyapa tega. Nggih sakmono. Nek sampean jenenge wong toleransi kudune kayak keringanan lah wong aku bagas ngijol ngene bosku barang. Berarti kan ngono. Kalkulasine hampir 10k. 10 CT di total kabeh. Tapi ngene bosku gak. Nek aku ora bersyukur gitu. Aku terima kasih karo bosku. Berterima kasih banyak. Berterima kasih banyak. Karena aku dalam proses kerja bendinane kuwi tak nikmati ae, tak jalani, menghargai separ bos biasa. Gak piye-piye. Wes ngono ae, gak usah terlalu kebeban. Intine ngono. Tapi nek sempet kelingan karo wong-wongane kuwi sing dadi agen iki bos agen LPG kuwi. Dek enek, dek iki enek. Orang sing aku jarene sing ngaku adike poponakane iki sing ning kono bocah ndek sore. Malah ora tau ketemu aku jelale karo wong iki. Sing sering ketemu ki malah malah wong sing nyoper sing nyoper kuwi karo sing bose sing tuwek kuwi. Iki sampai saiki sing tak eling bakal aku gawe cerita urip sing paling kayak giris pikiran wis kuwi tok. Nek liyane aku beras sembuyak berlalu tapi nek iki gak. Karena apa? Urusan iki karo wong siji. Ditoleransi malah atike panjang. Berarti ini nantang masalah berarti ngono. Wih, kalau sama saya tak eling-eling ya kata-kata. Berarti aku nemoni wong urip ning dunya iki sing wong gak iso toleransi iki kuwi. Wong sing paling gak kena disoki wowo ibarate. Yo kuwi. Bocah ning sore ndil-ndil lho. Cah iki. Ning macet kaya bos di bosne karo Mas iki bosne. Didadekne bos bocil iki. Iki kuwi kala ceritaku dina iki. Pertama aku ya alhamdulillah dan bersyukur, terima kasih untuk juraganku sing wis bantu. Dan aku gak pernah grundel, gak pernah piye-piye misalnya aku wis apa mesti duwe tanggungan aku ya tata kae lho. Sing penting aku kayak sik kerja lancar, awas sehat alhamdulillah. Bab wong liyane sing ora kena ditoleransi koyo kuwi no. Wis tak dongakno sing apik-apik ae. Kemudian besok sing wong kuwi ketemu apesmu ya lagi ae kroso. Ya wis biasa. Karena aku wong sing terlalu banyak ya awet biyen dianggap wong biasa, wong rendahan, wong rekosonan, gampang ini orang duwe biasa kok. Disparane direndahne biasa bagiku.
Tapi wong kanggo sing wong ngadepi aku sing gak duwe rasa toleransi, ya delok anae. Ya, delok anae ke depan. Oke, mungkin cukup itu saja. Terima kasih. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Terima kasih.